Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala khawla wala quwata illa billahil alihil adib. Ngersanipun sagung para tamu sedaya dan kakung putra ingkang pinantuk pakurmatan ngaturaken wilujeng pepanggihan kan kula sakadang mrikanca campur sari bintang budaya. Mijil saking Seboto Gladak Sari Boyolali ingkang pangarsan Roko Mas Widodo kalenggan menika. Duwani dawuh saking pamenggu gati Bapak Sutresno sekalian Ibu Rani ingkang makuan lenggahing lalatan turi sari jombong cepogo Boyolali denipun keparengaden tata cara gelaring paregian dauping temanten Roro Ayu Anisa Nur Hidayah Jinatupun Abagus Suryo Dwi Putranto Tanoyo Jalu penjenenganipun Bapak Sumarno Ibu Lestari mijil saking Cimandiri 3 nomor 2 Melati Harjo Semarang Timur kandi sowan kula sangadang keparang atur suko pari suko ing pangajap dadosaken sukurna penggalih panjenengan kadherekaken Triwiduwati antawisipun ing angka sepisan penyanyi mahal dari Klaten Mbak Ririt Rengganis. Dene ing angka kalih Widuwati dengan bayaran sedengan Galuh Purwanti. Kategorinya sama dengan kategori bayaran sedengan Rita Tias Ningrum. MC-ne bayarannya piro iki? Murah dhewe. Murah dhewe ya. Umume. Sine goyong kadang makaryo. GG Audio Profesional Sound System. Sine goyong iki dening mriki kanca dan studio multimedia video shooting Soho Java Lighting Wilujeng Nikahkani Mardiko Nampi Sewan Kosa Kadang Berikonco Tempur Sari Bintang Budaya. Bali kanca-kanca bintang budaya. Sembah nuwun iki dhateng para tamu ing kepareng rawuh solenggah. Maringipun donga pamuji dhateng pamengku gati saha temanten Sarimbit sosdaya ingkang sabiyantu. Kadang kaneman, kadang sinoman. Kabeh sing rewang matur sembah nuwun. Amung rawuh. Heeh. Kabeh sembah nuwun. Nggih, iki sinambi mirsani bintang budaya. Hey!
sound systeme, sound systeme GG. Studio shootinge, shootinge dan studio. Laten lettinge Jawa. Pokoknya luar biasa. Dekorasi teratas, rapa. Ratak yo, rapal yo. Matur sembah nuwun, salam pambuka, suwani.